Iki lho yu lawak bukaku dina ketelu ge ingi ana bothok rempelo ati bar ngono terus karo oseng sawi dicampur tauge terus pelengkape ana tahu goreng jombang yu jam setengah telu wingi lho yu aku wis mulai cakutne pawon tapi ati rempelo niki esuk wis tak godhog karo uyah karo godhong salam ben ambune ramis nah sorene karek ngirisi yu dadi gak gedebukan ngono lho dadi dicicil ket mulai esuk nek wis dirisi ati rempelo ning ngene iki tak sisihno sik bar ngono lanjut gawe bumbone bumbu yu iki tak blender ae men gelis ana bawang brambang jahe kunir lombok abang lombok setan dikai banyu saidik terus di blender sampai lembut yu wingi iki ana sing komen ning videoku sebelumnya pas nih bothok rempelo ati iki jadi dikon nambahi godhong gendondong dadi kok iki ya tak jajal tapi kita gongso sik bumbune blenderan mang sampai mateng digongso ben ambune wangi ben gak langu bar ngono terus ditambahi godhong jeruk karo nan laos geprek digorengne sampai sat ya pokoke sampai metu minyake nah nek wis metu minyake berubah warna tambahi gula abang uyah karunan kaldu bubuk nah terus digorengnya sampai mateng nek mateng pateni kompore bar ngono terus lebokno irisan rempelo atine lagi ditambahi godhong dodonge tambahi tomat diudek-udek sik ben rata yo bar ngono sing terakhir tak tambahi kemangi nah karena aku seneng kemangi dadi kemangine kita kei sing akeh soalnya aku seneng lho karo kemangi ambune seger modele yo wis bar ngene karek dibunteli nah karo bunteli ngene iki aja lali dipanasno dandange dadi kok sedengan oleh bunteli bar dandange umap karek numpangno yu wis ajane sing protes seneh nek iki duduk bothok sale jare bothok kudu gawe klopo nek nek kene ora yu pokoke nek dibuntel ngene iki ya jenenge bothok mbah ana klopone mbah ora pokoke ya buntelan godhong gedang terus dipincuk disunduki ngene iki ya jenenge bothok yu iki mang aku tuku rempelo atine 14.000 yu dadi 8 pincuk ngene iki wis cukup engko sampai sahur nah iki dandangku ya sumap karek dicemplungno bothok iki mang terus ditutup dandange dikukus selama 20 menit yu nek 20 menit wis mateng wis ditinggal sik ganti masak lawuh liyane iki aku tuku sawi sing ape tak oseng ge ingi karena gak sida yo karena aku dikai jangan ares ge ngi lho akhire lagi tak oseng saiki wis bar tak irisi pirekno terus tak irisno bumbune bumbu sipel wae ana brambang bar ngono bawang lombok abang lombok setan ambek tomat kok karek nambahi godhong salam ambek geprekan laos nek masak tumisan iku aja lali yo geprekan laose karo salam iku sing marai suwedep yo nah bar ngono terus irisane bumbone mangki digongso lagi dilebokno godhong salam mbek saus gepreke digongso sampai layu wae terus tambahi uyah gula mbek kaldu bubuk dioseng-oseng sedelok neh ben larut kemang uyah mbek gulane bar ngono ditambahi banyu lagi dilebokno sawine bar ngono terus dimasak sampai sawine ki mang medhuk tapi nek aku kok malah seneng sing gak medhuk kriyak-kriyak ngono kae yo apa ono sing padha mbek aku yo dadi aku ki nek masak sayur tak oseng sediluk genine godhi ngono lho yo pemeneh tauge ki ya ora perlu suwe-suwe pokoke dioseng sediluk ngono wis